Mbak Tia, suwun, terima kasih. Tersuwun Mbak Tia. Thank you. Siap, sukron suwondo, sukron. Wah, gayeng Pak, tambah nggih. Oh, gayeng sangat. Sampeyan ngudat-ngudat to, Pak? Lah yo nyambut gawe penak niku nggih. Penak yang ngudat ora niki kula. Kali mencari inspirasi. Niki wonten pamundutan, Pak, Mbak Menawi. Mboten enten. Wah, sementara dereng enten. Lajengne nggih Mas Bambang nggih. Tanjakne. Monggo tanjake sedaya. Masalahe sinden-sinden cakra budaya niku nek mboten diunggahne terus nyeneni kanca. Oh, nggih. Nyapa aku ora diunggahne? Aku lho jane pengen nyanyi ora diunggahne. Karo pupune kancane dicethoti. Lha apik aku lho jane suarane. Nyapa aku ora diunggahne. Nggih diratani mawon. Mas Yudo. Niki lho biasane sing tukang rasan-rasan. Oh iya to. Kris lho Kris. Halo. Anu Mbak Ika. Mbak Ika. Sepat kagem Mbak Ika, monggo para kanca diaturi. Yo. Ya aja ngono ngomong sak penake. Ya enak ta. Elo sakit karo aku. Nanging saikine kowe malah karo aku. Monggo pemanasan. Dudah mutiara kang kapendhem dasare ya suwe ora dionek-nek. Kagol, penak-penak kok. Tur jumbone karo piantune, Mas. Masyarakat wates ki guyub rukun apa nek sing nembang Mbak Ika piantune kalem, anteng, ora neko-neko, keibuan. Wah, jan rupane jane mirip karo bojoku Mas Saimra. Masa ta wong bojomu guwing ngono. Saiki tak kei perbarui, tak begel. Loh, ya ngono no. Wanita itu biar kelihatan cantik giginya pasang begel atau nganggo kawat. Tapi BPJS, Mas. Lah kok BPJS? Ya mergo ora ana ragate. Biasane kan tek 7 yuta, iki mek entek 3 yuta. Dadi BPJS ya nek ngawati rada luwara, Mas. Jare dokter iku pokoknya ini 1 bulan jangan disikat dulu ya, Bu. Ora oleh sikatan sesasi. Kok mundak loro, Mas. Lah akhire? Lah kok akhire saulan ra sikatan iki jenenge biji lombok tomat nemplek ning untu, Mas. Saulan iso tukul. Dadi iki jare cangkem popot ngene, Pak. Nek rombok kok. Wong kok cengengesan. Lho tapi bojoku hebat. Kok hebat? Mbak Ika paling payune mek ulan besar, Sawal, Recep. Sampeyan poso tanggapan ora? Prei. Bojoku nek posoe tanggapan saulan penuh. Tanggapan apa? Ning masjid anggere isuk nang buka sahur. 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 Wong lanang cemowor kabeh. Kok kaya kae to kuwi. Rumah saya Mbak Ika ngaturaken tetembangan menika jumbo kalian sasana lan swasana ing kelengen dalu punika mumpung dipirsani para-para ingkang kepareng lenggah wonten ing dalu punika.
Duet mawon nggih. Duet. Oke. Bisu. Lagune napa, Mbak? Dewa Tresna nggih, Mas. Oke. Tentang Ripto. Sapa sing kripto? Sing biasa ning kene. Gene ra melu-melu ket mau meneng wae kok. Mas Bambang elok-elokke. Dewa Tresna kunjuk sagung para tamu kagung semana putri wilujeng. Amit bangetaken lumantar swantenipun Mbak Eka Antonia Sarimpit Mas Andi TB. Kodok ngora. Ora. Kodoke mati. Dewa Tresna ya? Ya, Mas. Oke, angkat. Sakra budaya Indonesia. Rajanya musik Indonesia digoyang alon-alon Mas TB. Aku cinta padamu ora ngira yen wis kasep tekadku cepet kowe ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine demi cinta pengen
Nyanyi Dewa Tresno. Alah, mandak ndelok ya seragam barang. Gaya ndelok kaya beskapan barang lele. Ndelok wayang kali ya nganggo beskap, nganggo blangkon. Rumangsane kaya bintang tamu. Munggahe njaluk diringi Dewa Tresno. Lah kok sing teko ya dewa. Dewa apa? Ya mau dipati. Tukang jabut nyawa. Lah, mandak gaya ndelok wayang kok. Kok ndelok pripun to niku? Lah pripun? Tokoh utama, pemeran utama. Alah, men sampean man Pak, ngantos bar. Lah mboten. Kudah sampean. Lah sing entuk dhuwit mriko kok kula kan. Lho tapi penonton kula niku mau ngewangi. Harapane jenengan. Lah mboten. Ngantos tancep kaya. Mboten. Lah kersane teng mriku mawon lare niku. Wo dagelan. Dagelan elek-elek niku mulih iso ilang dasi lho lek carane kaya ngono. Ya ganti kacang ijo. Ganti kacang ijo. Lah kowe sing ngejak sapa ya jare sapa? Sing ngejak sapa? Apa Mas Bambang? Lah sapa to Mas sing ngejak? Lah sing ngejak sapa? Oh iya, Pak Lurah. Sing ngejak sampean. Lho lah iya. Kan ya wis tak wae to kowe. Wis. Arek TB sing urung. TB urung. TB kan mau ngrasani aku. Rasane. Dadi aja kuwatir engko iki engko ditum kowe karo aku wae. Nah, wis kowe rasah. Piye? Sirahe nyolot gilap to? Nyapa? Wis lunas to iki? Wis lunas. Lho beres aku wonge trenten kok. Beres karo Pak Mah, sapa ki? Pak Hamid. Pak Hamid ya. Pak Hamid. Pak Hamid. Kok nek deke barang iku kol-kolah Mas, kol-kolah kubro. Wah, lho ya. Mas, aku piye urusane kok? Lho kowe engko urusanmu karo anu no, sapa jenenge kae? Suwarno. Jandu Ploso Klaten nggih bocah ora teko. Mosok dhewe dadi wis dilanjut kono. Bangga karo Jandu. Iki genti Mbak Intan. Iki sing ngesakno ki yo. Mah rewasan iki. Aku ora tau diunggah-unggahne sulah ngantuk ki lho suaraku iki jane ora kalah karo sinden-sinden kuwi. Iki disepati. Anu GG Mas, GG. Jenenge siapa ki? Eva. Ya, Eva. Ngomong jalukku piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endinge nanging ngopo walesanmu ning aku kowe luwih milih kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa aku bertahanke kowe malah ngeboti liyane. Yuk, sebuah lagu aja digondeli ya. Iya ta jane iki. Kok ora sesuwe, Mbak Eva, sehat nggih? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Oh, rada semplumut ya. Nggih. Mengke nggih, diunjuk nggih. Napa? Pele, Pak. Esuk loro, awan loro, sore lore. Sing esuk loro, awan loro, sire lore, sore loro. Niku obat napa niku? Obat kagem anu. Sari Benggang. Mboten anu. Mboten sari rapet. Sari Benggang. Wonten iki tasik rapet, Pak. Tasik single Pak niki, Pak. Sari Benggang, Pak, saking benggange kena nggo nglangi bareng. Mbak Eva badhe ngaturaken menapa? Ngaturaken napa, Mbak? Ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan. Wah, requestane Pak. Siapa? Pak Subur. Pak Subur. Nggih, ninggalkan tresnan nggih. Nggih. Saged dipun miwiti sak menika menapa ngentosi benjing kukute terop. Benjing ben.
Nggih, nggih. Pun tas injing pen. Mangga nyuwun para kadang-kadang nyuwun. Monggo Mas. Alah, gontok-gontok niku seneng.
thank you, makasih, sukron. Lah cek siji no kok. Oh nggih, tasih tunggal. Damel bom menika. Mangga damel bom di suarane mak. Ki buku opa budem le. Iki masih ada satu yuk kita Intan Putih Legowo panjenengan Raisa. Mangsang. Lah cara nyepoti dhewe beda gawean. Sampeyan sepoti Mas, sampeyan sepoti Mas. Wis kok kono Mas. Sepoti lho ora sampean iki ora penak. Lho, khusus Intan awak. Ora lho, dek iki wong delok rasah dijak. Oh nonton iki kok langkonan beskapan. Yuk Cak Bagus, ada Intan Putih Legowo bersama Cakra Budi Sutojo. Orang sita Mbak Intan. Engko kaya wayangan jaman anu ki lho Pak Anom ki lho. Pak Anom ngasta limbuan, Pak Anom mudhun terus putrane Mas Bayu ngenteni budalan. Saiki kan usum to, Mas Marsino Sleng bar limbuan mudhun, Mas Amar munggah. Lagi engko rencana Mas Bambang mudhun diganteni putrane sing lagi kelas 2 SD. Sing rambut gondrong niku. Nggih, kelas 2 SD. Sing rambut gondrong niku. Nggih, gondrong. Kelas 2 SD. Halo Jeng Dalu, Mbak. Jeng Dalu Kang Mas. Suwaning wates Mbak ya. Nggih. Alhamdulillah pun makaping-kaping suwan teng wates nek mboten salah ping pinten? 10, 11, 12, 13. Nggih nembe niki. Pamer. Ngaturke napa, Nduk? Niki kalih welas mawon nggih. Lah, mboten asal sedasa. Lagu Mas, lagu. Wah, tak kira nyang-nyangan. 12 Kok kaya bakul lho. 10 ae lho. Wis 9,5 tak tambahin ndas. 12 nggih. 12 tes. Nggih. Sane dipun atasi kanca-kanca. Lho, sing kebas kok. Oh iya. Langsung tek-tek berki penampilan dalang cilik. Dalang cilik. Sabar gede nggih, sabar nggih. Digoyang rame-rame. Anane mung
TB sawetara suka parisuka geguyonan wis diaturake. Lah sak menika Purba Asmara kula aturaken dumateng panjenengan. Siapa? Purba Wasesa kula aturaken dumateng panjenengan Mas Bambang. Mbok bilih wonten kladuke ngatur muna-muni tingkah laku ingkang kurang pranani penggalih panjenengan lan sedaya para warga nyuwun pangapunten. Kaladuke ngatur ingkang katulo-tulo ketali satemah ndamel nyocok rasane bapak-bapak sing kepareng lengkah. Kula lakan Mas TB nyuwun pangapunten Mas Bambang. Nggih, sami-sami Mas Yudo. Kapan kepanggih mlih Mas Bambang? Wah, mesti kepanggih mengke. Lah nggih. Pun nyatet nomor telepon niku. Nggih Mas, sampean DP sakniki Mas. Oh nggih. Niki kok 50. Nggih, men sembah nuwun Mas. Matur suwun Pak Hamid, matur sembah nuwun sedaya warga Wates Mas ya. Nggih, jajaran perangkat desa Jaya Barat. Pak Hamid. Dalem pripun Mas? Napa? Oh, kula namung kula piyambak. Wah, matur sembah nuwun. Pak Hamid, tak bacok lho Pak sampean. Pak Lurah. Matur suwun Pak nggih. Matur suwun dongane. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pun jenengan bolo kula Pak nggih. Nggih. Pak. Monggo Pak. Apa de besti tetep. Niki wonten pamundutan apa malih, Pak? Mboten wonten. Wis ora enak kok. Kalau disawar wis sorek. Selah esuk niku. Nggih, monggo Mas Bambang lajengaken. Nggih, matur nuwun. Nggih, siap. Gandane kang sekar gadung mewah kembang